mong rong tau bon mota di presiden ribet semoda parlemen carene kasus ngene carene kasus ngono ning ra ono nyatane dadi korban politik orde baru dadi lawan politik reformis palsu. Cacat netramu nanging ngerti batinku ngendi kucing ngendi wasu LSM opo partai ormas opo mong RT sing penting dumindake thank you.
tepuk tangannya pemuda Paya. Luar biasa.